Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala muhaddits rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi yatiimi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kama tadinu tudan. Kama tadinu kaya oleh nglakoni sira. Kama tadinu kaya oleh nglakoni sira. Tudanu mongko diwales sapa sira. Kama tadinu kaya oleh nglakoni sira. Tudan mongko diwales sapa sira. Ain Ibnu Athiyyin Ali bin Umar. Kam min asy'atha aghbaradi timraini la yubahu. Kam utai pirang-pirang apane min asy'atha saking wong kang kusut rambute min asy'atha saking wong kang kusut rambute aghbaro yang berupa debu sapa asy'ath aghbara yang berupa debu sapa apa asy'ath di timraini kang duweni sandangan ala karone di timraini kang duweni sandangan ala karone kang duweni sandangan ala karone layu bahu kang ora diopeni layu bahu kang ora diopeni sapa lahu asy'ath layu bahu kang ora diopeni utawa ora dipeduli sapa lahu mare asy'ath lau aqsama lamun bersumpah sapa asy'ath Allah ing atase Allah la abarrahu mongko mesti nglurusake sapa Allah utawa ngabulke nglurusake utawa ngabulke la abarrahu mongko mesti nglulusake utawa ngabulake sapa Allah ing asy'ath minum iku sakit asy'ath al-Barra ibnu Malikin utawi Barra bin Malik Anasin kam utawi pirang-pirang apa neming di temroini
saking wong kang duweni sandangan loro. Apa neming ditemroni saking wong kang duweni sandangan loro kang wis rusak karone. Iku layu bahu ora diopeni. Iku layu bahu ora diopeni sapa lahu ditemraini. Iku layu bahu ora diopeni apa lahu maring ditemraini. Lau aqal sama lamun sumpah sapa ditemraini Allah ing atase Allah la barahu mongko yekti ngelulusake sapa Allah ing ditemraini. Minum gue setengah saking di temroin Ammar nu Basirin entai Ammar bin Basir Ammar setengah saking dengan Aisyah. Kam utai pirang-pirang apane min ngidkin cabange wit kurma walakin kang dicantelake utawa digantungake apa itu kan dia bidah dahi maring Abu Dahdah fil jannati ing dalam swarga amin tata Jabir bin Samurata. Kam utawi pirang-pirang apane minjarin saking tonggo mutaliqin kang kumantung apa jarin bijari kelawan tanggane jarin yaumal qiyamati ing dalam dino kiamat iku yakulu ngucap sapa jarin ya Rabbi duh pangeran kula ada utawi iki jarin iku aglaqo ngancing ngancingi utawa gembok
jawalan kami jarin iki bicara ya malkiam yakulu ucap sapa jarin ya rabbi dengan esun ada utawi iki jarin iku aglako unci utawa gembo apa aglakin ik apa jarin babau ing pintune jarin duni krono arah ingsun duni krono arah ingsun pamana among kon nyegah sapa jarin ma'rufau ing kebagusane jarin rohotal Ibnu Umar kam utai pirang-pirang apane min akilin saking wong kang berakal akola kang faham sapa akil anilai saking Allah amrohu ing perintai Allah amrohu ing perintai Allah wahuwa utai akil iku hakirun wong kang ino iku hakir wong kang ino ngindan nasi munggu masyarakat damimul mangdori tur olo pandangane damimul mangdori damimul mangdori tur olo pandangane binahwi godan kelas madani besok dino kiamat binahwi godan apa yanju yanju nge yanju sih yanju selamat sopo akil jadi kamin akilin akolang anilah amrofa wa haqirun intanah damimul mangdor yanju yang selamat sepakil godan ing dalam besok dino kiamat wakam utawi pirang-pirang apane wakam utawi pirang-pirang apane mingdori pilisani saking pinter ucapane saking wong kang pinter ucapane jamilil mangdori tur indah pandangane jamil mangdori tur indah pandangane nadim sya'ni tur agung pangkate iku halikun rusak godan ing dalem besok ya mal kiamati ing dalem dina kiamat kam utai pirang-pirang apa ni miman saking wong
asobau kang ngenani ingman, asobau kang ngenani ingman apa silahu pedhang laisa ora ana sapa man iku bisa hitin wong kang mati syahid. Wala hamidinan ora mati terpuji. Wa kam utai pirang-pirang apa ni miman saking wong kode mata kantongan mati sapa man ngala farosi ngatasi kasure atau selemee man ngala farosi ngatasi selemee man hatfa angfihi maka miman buat mata ngala farosi hatma angfi lawan mati tanpa kena pedang sapa man hatfa angfihi hatfa angfi kelawan mati tanpa kena pedang sapa man hatfa angfi lar mati tanpa kena pedang sapa man indallahi mungga Allah iku sadiqun wong kang temen utawa jujur syahidun tur kang nekseni kamin hauro'a aynahu makana marwa kam utabi pirang-pirang apane min hauro'a saking wong kang duweni putih kamin hauro'a kam utai pirang-pirang apane min hauro'a saking wong kang duweni putih aina'a aina'a yo ambane meripat barang kana kang ana apa mahruha meskawine haura ono min haura apa lawi kam utai pirang-pirang apane min hauro'a saking wong kang duweni putih aidatu hauro'a apane aenan ambane mata apane aena ambane mata utawa ambane mripat maka ora ana apa maruha mes kawine hauro illa qabdatan kejaba segenggam hintotin saking gandum min hintotin saking gandum kang disedekahke ing wong fakir min hintoti saking gandum amsriya utawa smadane angdo min tamrin saking kurma garing ambonen ramata dino tudan k
kamata dino tudan, sebagaimana kamu melakukan maka akan dibalas. Kam min asyata al-baro di timraini la yubahu lau aksama Allah la barahu minhum al-baro bin Asib. Banyak orang yang rambutnya kusut atau madul-madul, banyak orang yang rambutnya kepala, banyak orang yang rambut kepalanya ya berupa debu. Banyak orang yang kusut rambutnya yang berdebu, yang hanya memiliki pakaian jelek dua, yang tidak diatur atau tidak diopeni, tidak dirumat, lau aksama Allah labaru, seandainya ia bersumpah kepada Allah, maka Allah mengabulkannya. Minum al-barra bin Azib. Di antara orang yang kusut rambutnya adalah Barok bin Malik. Ruwal tak termuding. Kamin di timrain la yuk bau lau lo aksama Allah la baru. Banyak orang yang memiliki pakaian dua, yang sudah rusak keduanya, yang bila bersumpah kepada Allah, maka dikabulkan. Minhum Ammar bin Yasir. Di antara mereka adalah Ammar bin Yasir. Kam min aidkin mu'allaqin la'abi dahdah fil jannah. Banyak
cabangnya pohon kurma yang digantungkan kepada bidada fil jannah, kepada bidada fil di surga. Kam min jarin mutaliqin bijari yaumil qiyamah yaqulu hada aghlaqa babahu tuni amana ma'rufahu kam min akilin akilin anillah amru wa wahqir indanas da edamimul mangdar yanju odan walam yakum min dhari bilisan jamil mangdar adim syan halikun wadan yaman qiyam. Banyak orang yang berakal kamin akilin banyak orang yang berakal yang faham perintahnya Allah sedangkan ia orang yang hina di kalangan masyarakat. Yang jelek pandangannya, yang selamat bisu di hari kiamat, wa kaming dori pirisan jamil mangdor. Banyak orang yang pintar bicara yang indah pandangannya, yang agung pangkatnya, rusak besok di hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabun iman. Malah salim.